Assalamualaikum warahmatullahi. Endi ndang? Sela. Alamak rana gage. Kon wis adet karo Pak ya. Gak kedawan, Pit. Niru iki. Sampai nulis yo. Iku wis apik. Lho. Oh kaya jenengem. Jenengku barang nggo apa? Ora usah. Ya mbek kenal bapake. Dok. Iki prosesnya nggih rujak bayar. Ah, iya. Kaya tak gamis ngene. Bela anut madames kok bate madames bena. Ije-ije tak mesti kopo kuwi, Mak? Santen ngene kok yu. Tukang syutinge kari hotel. Yo macase le tukang syuting iki. Oh, madame serembes satu syarat. Wis dadi oleh dhuwit kok. Ku sambel sak ember wis dadi yo lho. Tukang syutinge. Apa dinggo apa? Iki kelapane kok jek wakil le, Mak. Apa? Klopo. Apa bingo? Rembonggo. Urung kalong dhewe kok ora saada. Iki Depi. Lah ayune. Depi wong ora nang gage ya. Kalau sana Kanji saiki. Kanji. Heeh. Malah kanji sing gawe nugget sih. Sanyo. Sanyone Jepang, Mak. Wo. Iki piye? Berapa mak duit untuk kene? Jam 10, Mak. Nek mek duwe engko. Saiki ge rujak sik. Iki bakal lemet. Bisa nek ning ngono Ning kene lemet, ning nggon apa yu? Iki wong ayu sing gak lemet. Dewe bisa nek ning ngono atau lemet ning ngono apa lho. Sing bongkone ndi? Urung diproses lagi ditiak. Nanti panel gitu lah. Jal nang isipi. Aja dilat lho, Mak, Kak. Wis jocis. Guys, omongan sih. Iku sing meteng ya nang rujak-rujak dhewe. Diolah dhewe, pangan-pangan dhewe. Bukan tak ya wis. Wis itu rujakan. Entar duduk era nasi. Dulimane dadi iki. Kaya jagung yo. Ngene jenenge ape ra ilok, delima. Iya kok jagung lebih kok jambu. Alat ora. Alat. Nah, kok. Iki ranjene dipajang ngene wae kok mak dicagak, dicagak ya apa? Kaya ora gawe lemet nggo. Ya, wong YouTuber ya nak tuku. Iya. Sik nek wis duwe dhuwit. Iki dhuwit rong duwe. Pakai prank kan gawe aja arti. Kayak mae lagi teko lho. Aku ra duwe. Arep iki tak kuwi. Ini mbok kono. Ngamuk iki. Ngamuk terparutan. Ngamuk kuwi lho nek komentani. Kon. Yo kon bladren ini ben anu iki dipal kok mentek ini kok. Iya ya. Kok. Kok kan gulane diwar apa wae. Iya tek kono bentuk. Kok kablong, tak candel kene kok kablong emang. Mau lah. Iya. Masakno
Engko nek olah-olah jelek kono. Lah iya. Iya, aku nek ngarepe tak di kresek. Gombal atau tak wae kresek. Aku gak kurasa ini kuwi atom lah sing elek-elek iki. Kresek iki. Kadang stainless cilik-cilik ngono kuwi pokoke sing Kresek tak gelar. Perasaan ngesapno wong ki anu tipis sing ngene. Bukan denger ya Iya. Kena sikil-sikil borengen kok syuting ya, guys. Aku nek rasa Sesuk diluluri bebene. Aku nek rasa njlojok iki kaya gringingen ngono. Kalau sudah kelas ngasih tambah. Lagi 5 ini. Kok malah ngono lah nyipu? Setelan sapa? Iwak alu. Iwak mana kalau nang wis nang. Wis ilang kabeh ngono tadi. Lah sapa ndak dikelo nang wis aku ki lho. Berarti betul sakit cucuke. ilang cucuku iya marah yo. Sing kok senjang dicucuk. Kae wis putok kabeh kae genti wis. Walu kalau nabi wis sing wis di ngono lho. Ya mesti gua itu iki engko wedhuk lah itu. Wangi-wangi kae lho. Engko digodhog perang-perang jam. Nah ya Mak, delok. Wis ngono kuwi lho. Montok engko gak ya wis anu. Iki lah wis sampe bang ngene kok dok iki. Iki murah-murah iki kowe ya aku ya larang ngene-ngene ndi rendenge. Iku lho nek diri sing kok. Kakak Oh, ya aku mesti wae. Wong duwe ora kok iku lho yang ngono metu. Masak metu jene Ram. Betul. Ada kan iki tak peno. Ya berbola banjir ngono kae. Banjir buat gue padha ta. Oh, ndok ya. Nilainya sekelanem. ICPO. Di nang pedala to. Kok Bim salah Bim. Nganggo tokat kan lho nyak aku. Iya ranjine. Seto. CPO. Ora nutul raine wong. Ngene yo CPO kok. Iki mae loro. Mae mata-mata ora kaprah. Sanyone iki lho ning Jepang sik to.